mobil lah 5 liter kompane kok 150 ora diundhaki kok tuku mobil opo enak legenda kok. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Yanti sama terpang lipur kunjuk dumateng piyambakipun para pelenggas sedaya ingkang pinarak lenggahing dalu punika wonten dalipun den kula menjaipun Pak Supranata dalasane Bu Menik lumantar langgam lari gunung mugi saged damel saka panglipure menggalih pramila kunjuk dumateng piyambakipun para pelenggah monggo dipun sinambi lenggah sinambi nyekai pasukatan sampun dipun atraken. Lan kita dalu menika sinambi medan terpang libur saking kawula sakonco. Lan kita sesen nengguyung kadang-kadang saking Dwi Production Video Shooting. Lan kanca-kanca saking jasa persewaan terop meja kursi komplit SJY Audio Sound System ingkang mijil saking tlatah Bakung. Monggo jengambar. Nggih, Abi. Mireng-mireng Abi. Bakar ya. Cek cek cek. Ayo Mas, kiting miring. Ayo Mas, kiting miring. Nyepang keling ulan, iki tenanan apa mung guyon. Ayo Mas. Surabaya bojo ayunya Pak Itonggo nduk gendang miring nduk gendang miring goreng payek neng jero wajan bojo elek tonggo raduyan ayo Mas kecing miring ayo Mas kecing Jeng miring ki saut-sautan. Aku ki parian kono ya parian aja meneng wae kok ya. Lah parian kok sewengi utuh kok mangan grajin tek 5. Wong kowe ki lho mangan graji kecantol pucuke ta nyonyor lambemu lho. Lah apalku gur kuwi lho patuh. Parian kok mangan graji entek 5. Salat ngaji cagak agama. Lah ngono iki mbok ndang karuan langsung. Piye? Mangan graji entek sak pabrik dadi ben remuk sisan lho. Iya. Iya Pak Dol pripun Kang Mas? Piye Abi? Aku kangen kowe Abi. Abi Bakar piye? Mula gosong ngene iki ya Abi Bakar pripun? Apa enek Abi kok ireng apa ya enek iki? Sapa? Oh iya, Abi Bakar bentukmu kayak telo lho Pak Dol. Lah nek kaya telo nyapor ora mbok onceki. Wong ngerti telo bar dibakar nyoncek ana panganan. Nggih, ngenan ku ngene iki telo bakar ki ya ngene iki ireng metenteng mlentung-mlentung ngene. Telo nggonku ki ya ngene iki lho Pak Dol wis jan bentuke ya wis kaya jenengan ngene iki. Kowe iki lho tanggapan pirang-pirang dina ki sing mbayari aku lho.
Lah kok ngelokne wong kok ireng metenteng. Eh. Kok ya ngono e kok ya lutung kok ya. Mutung. Pripun Pak Dol niki ngaturke napa? Ya ngaturne apa-apa. Ya atur pangipur konjuk dumateng biyen para pelenggah. Nggih niki Mak Bowo teng mriki. Nggih. Oh iya, nggih. Ugi Pak Nana sekalian Ibu wilujeng dalu. Kula tak ngaturke sesideman Pak Dol. Luwe becik lara untu. Kuwi ta? Sapa? Klambi lurik patenono ngono. Walah, lah nek aku mbok paten terus nukokne pelek iki sapa? Potong amu ber. Lah yo, kowe iki elingo, Nduk. Piye? Kowe iki nduwe mobil mah kaya ono magro-magro kuwi mbok eloki sapa? Oh iya, potongane ngene iki lho. Modelmu. Matur nuwun ya, Pak To. Sayang ngono. Matur nuwun sayang. Sayang gambles. Piye ya? Ayo, ponakanmu melu lho, anak lanang melu lho. Kowe iki nyapa melok barang iki. Sudon es lawe kok. Selawe ya ora jalan. Apa? Saiki iki. Angge dikeki 20 ngene. Apalane ngene iki. Mbah Bowo. Mbah Bowo. Pripun? Kabare sehat nggih? Yes. Kantor sesideman. Mangga, sesideman. Pemudian penyampun Bapak Sarpan karo Mbah Kanti uga rawuh. Nggih. Ki sing kagungan sound system SHY nduk. Engko kae temu ndi? Lah kuwi to ngarepku ya. Nggih. Kandane wah jan lek jenenge iki jan mandi tenan lho. Nggih piye? Sing gawe jeneng sound iki aku lho. SHY. Apa iki tegese artine? SHY. S ki Sarpan. Sarpan. H ki Heri. Heri. Anak barep Heri. Heri. Ya, nomor loro. Terus Y Yudi. Yudi. Neng alhamdulillah lek njenengan ya barokah to. Lancar. Lancar. Mengke podang kuninge diaturke napa mboten, Mbak? Ya iki kalah karek le nulis penjerae Mbak Sarpan to, Nduk. Kula tengko nggih Mbak Sarpan. Arep masak kok awan petuk. Karo Mbak Yuni, karo Keng Garwono yang Karangrejo. Jane iki ndek bengi mau ke sone SHY. Sing teng mriko? Heeh, ning gandeng SHY ra iso, terus akhire nggone Mas Triyono. Nggih, monggo.
Pranoto karo Bu Menik, Duk. Kagungan kersa luar biasa. Iki sing mirsani ora mung piyayi Indonesia tok. Lho. Iki sampai teko luar negeri mergo iki langsung live streaming. Channel Dwi Bakul Syuting. Dadi iso mirsani lumantar YouTube. YouTube? Krungumu YouTube ngono ya? YouTube. Dadi iki di streaming, dadi iki sing mirsani sampe teko Hong Kong, Taiwan, luar negeri iki kabeh ngerti nek nggone Pak Pranoto iki ada hiburannya. Tapi cuma saya sayangkan lho Pak Tuh. Apa? Penyanyi ini kan ya papat, biasanya elektron telu. Iya toh? Nah, seragam kabeh personile. Siaran langsung loh MC-nya kok elek banget, itu yang saya sayangkan Pak Dul. Pomo MC-nya bagus ngono ya rada kepiye meneh mbok streaming ora apa-apa loh Mas. Lah MC bentuknya koyo kijing ngene loh Mas. Bengok. Oh, potong le kowe tenan. Kowe rene sing gawa aku modelmu malah buyak aku. Apa karyawanmu ya? Apa? Lah rumah samu syutingi sapa sing ngurusi? Ya panjenengane ison lho. Pati uripmu iki arek nang aku le. Lho, aja kemaki kemaki. Ki bose sampean to? Sapa? Iki. Lho rumah samu aku apa? Oh, tak kira iki jape. Tak kira jape duwi. Aku ya ora ro nek bose jenengan. Ya maaf. Maaf, Bos. Ora.
Kowe iki suwe ra dadi anggota ngono tak biacok ndasmu tenan. Sayang iki dadi anggota ke 10-an tahun lho. Ngono. Mergo wis mbok openi ngono apa piye kowe. Ora dadi kawan kotak ngono tak guwak ndek ben-bene kowe. Ha, teruske. Luwe. Aja ngriko nih. Kaya luwe urip Pak Tol. Oh, urip ana pasar gedhe. Nyapa ning pasar gedhe? Bakul. Oh, bakul. Heeh. Kaya Bumenik. Bumenik iki ya bakul. Oh, nggih. Mangga. Urip ana kota gedhe. Kuwi ta kota. Deman kagem Mbah Bowo. Iki tak tekoni. Kowe lagu pitung sasi